Indonesia, mari menegakkan agama kita. Janganlah kita melupakannya. Rukun siswa kita semuanya. Isra Mi'raj berkumandang selalu, dirayakan semua umat Islam. Menjalankan sholat 5 waktu, 5 kali sehari dan semalam. Wahai pemuda Islam Indonesia, mari menegakkan agama kita. Janganlah kita melupakannya. Rukun siswa kita semuanya. Isra Mi'raj berkumandang selalu, dirayakan semua umat Islam. Menjalankan sholat 5 waktu, 5 kali sehari dan semalam. Wahai pemuda Islam Indonesia, mari menegakkan agama kita. Janganlah kita melupakannya. Rukun siswa kita semuanya. Isra Mi'raj berkumandang selalu, dirayakan semua umat Islam. Menjalankan sholat 5 waktu, 5 kali sehari dan semalam. Wahai pemuda Islam Indonesia, mari menegakkan agama kita. Janganlah kita melupakannya. Rukun siswa kita semuanya. Isra Mi'raj berkumandang selalu, dirayakan semua umat Islam. Menjalankan sholat 5 waktu, 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj berkumandang selalu, dirayakan semua umat Islam. Menjalankan sholat 5 waktu, 5 kali sehari. Kerja, berak. Kita rukun siswa atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing kawula, wonten ing latihan dalu punika. Kita sesuwun dumateng pangeran, jagatana tapi kewajiban. Sampun kasebat ing Al-Qur'an, kita nderek jawuhe pangeran. Nabi Muhammad dados utusan, Nabi Muhammad dados utusan. Kita rukun siswa atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing kawula, wonten ing latihan dalu punika. Kita sesuwun dumateng pangeran, jakepana dawuh kewajiban. Sampun kasebat ing Al-Qur'an, kita nderek dawuhe pangeran. Nabi Muhammad dados utusan, Nabi Muhammad dados utusan. Kita rukun siswa atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing kawula, wonten ing latihan dalu punika. Kita sesuwun dumateng pangeran, jagatana tapi kewajiban. Sampun kasebat ing Al-Qur'an, kita nderek dawuhe pangeran. Nabi Muhammad dados utusan, Nabi Muhammad dados utusan. Kita rukun siswa atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing kawula, wonten ing latihan dalu punika. Kita sesuwun dumateng pangeran, jagatana tapi kewajiban.
Sampun kasebate Al-Quran kita derek dawuhe pangeran Nabi Muhammad dados utusan Nabi Muhammad dados utusan. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Sesungguhnya buat senang hati, hatilah kami. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Sesungguhnya buat senang hati, hatilah kami. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Sesungguhnya buat senang hati, hatilah kami. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Saya ini baru main kembang di tempat ini. Sesungguhnya buat senang hati, hatilah kami. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. Lambang negara Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika namanya. Walaupun macam bentuk aliran, tetapi satu tujuan. Itulah Indonesia. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. 1784 itu hari kemerdekaannya. Banyak pahlawan telah tiada membela nusa dan bangsa. Itulah Indonesia. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. Lambang negara Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika namanya. Walaupun macam bentuk aliran, tetapi satu tujuan. Itulah Indonesia. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. 1785 itu hari kemerdekaannya. Banyak pahlawan telah tiada
membela nusa dan bangsa. Itulah Indonesia. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. Lambang negara Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika namanya. Walaupun macam bentuk aliran, tetapi satu tujuan. Itulah Indonesia. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. 1784 itu hari kemerdekaannya. Banyak pahlawan telah tiada membela nusa dan bangsa. Itulah Indonesia. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. Lambang negara Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika namanya. Walaupun macam bentuk aliran, tetapi satu tujuan. Itulah Indonesia. Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Rukun siswa siapa yang punya? Yang punya kita semua. Yang punya kita semua. Anake batane omahe ning pinggir kali, aja wira-wiri goleki senenge ati. Anake batane omahe ning pinggir kali, anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Aja main moto pundak kakean dosa. Anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Anake batane omahe ning pinggir kali, aja wira-wiri goleki senenge ati. Anake batane omahe ning pinggir kali, anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Aja main mata pundak kakean dosa. Anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Anake batane omahe ning pinggir kali, aja wira-wiri goleki senenge ati. Anake batane omahe ning pinggir kali, anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Aja main mata pundak kakean dosa. Anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Anake batane omahe ning pinggir kali, aja wira-wiri goleki senenge ati. Anake batane omahe ning pinggir kali, anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Aja main mata pundak kakean dosa. Anake wong desa lunga nonton rukun siswa. Yen gelem padha ta elingake
padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha ngudi imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha nguti imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha nguji imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha nguji imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha nguji imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen kono pancen ora padha krasa padha nguji imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha nguji imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha nguji imane para manungsa kula patuwa marang agama-agamane yen gelem padha tak elingake padha eling marang kitabe tumindak maksiat rusak kabeh dunya akhirate padha wae yen ngono pancen ora padha krasa padha nguji imane para manungsa kula patuwa marang agama